Man, dalem paman. Ape donondi runtang-runtung. Tak tak inget-ingeti nganti teko kene iki. Aku kepengin ngerti tujuanmu Antasena, Wisanggeni lan Abimayu. Ngeten Rama. Kula kalih sederek kadang putra Pandhu putrane Paman Arjuna badhe nderek Kanjeng Rama. Tegese maksude kepiye? Ngeten nggih. Kula badhe nderek Kanjeng Rama sabiyantu perang Bharatayuda Kanjeng Rama. Ngene. Sadurunge perang Bharatayuda. Ngene ya putraku, Nger Antasena. Nggih, senika dawuh dalem. Kados pripun Kanjeng Rama? Ngene, Nger. Abimayu lan Wisanggeni. Dawuh dalem. Nggih, dawuh dalem, Paman. Sadurunge awakmu padha melu perang Bharatayuda. Eling-eling ana yen kudune awakmu padhane siap siaga lan kudune padha nyecep ngelmu, nyecep pengetahuan lan kaweruh. Nger Antasena. Nggih Kanjeng Rama. Ngene. Aku minangkani panegahing Pandhawa ya Bimasena jagal Bilawa ya Werkudara. Kepengin putraku lan ponakanku kabeh padhane duweni digdaya sing luar biasa. Aja nganti iso dianggep sepele bangsane Kurawa. Senika dawuh Kanjeng Rama. Ya Antasena. Sadurunge awakmu mlaku-mlaku nganti tekan kene iki, apa pikir kanthi sing sak tenanan? Sedaya sampun kula pikiraken Kanjeng Rama. Ponakku Wisanggeni lan ponakku Abimayu. Nggih dawuh dalem. Sendika dawuh Paman Bimasena. Nggih, sendika dawuh. Sadurunge awakmu grusa-grusu kepengin melu perang ana ing Bharatayuda, mangertenana kudune awakmu kudune mampu lan iso gawe bebungahing para kesatriya ing Pandhawa, nggawa jenenge para Pandhawa lan jenenge Kanjeng Ibu Dewi Kunti. Sendika dawuh Kanjeng Rama. Antasena. Nggih. Kula ngene Antasena. Kok nganti gembluduk runtung-runtung karo putrane Rai Arjuna tekan kene iki sing marai sapa? Kula nggih, ngeten nggih Kanjeng Rama. Iki mau kula nggih. Pripun nggih? Lagi ngobrol kalih Bagong. Lah kula niki diparingi ngerti yen para Pandhawa lan Kurawa niki badhe perang Kanjeng Rama. Bagong. Nggih. Kae Bagong. Bimasena. Werkudara. Bagong. Kepiye? Iki ngono kowe kepiye, Gong? Ngene lho. Aku iki ngene. Aku iki kan memantau situasi kondisi ketoke aman terkendali lho. Bagong. Siap. Para putrane Pandhawa aja ujug-ujugi melu perang, Gong. Lho, pancene yo melu perang. Wong iki padha wae isih keturunane para Pandhawa kok.
Gong, kepiye? Sadurunge perang iku ya kudune sinau. Lah, perang nek angger-angger mangat, angger-angger budal apa ora cilaka, Gong. Duh, ya kabeh wis tak siapno. Nek lesu ya wae mangan takon mangan. Bagong, nggih. Perang dudu merga lesu, dudu merga panganan tok, Gong. Lah kepiye? Kudune iso maca situasi, kondisi lan strategi, Gong. Ngono barang? Iya. Mula saka iku Antasena Wisanggeni lan Abimayu. Inggih, Kanjeng Rama. Iki dina aku merintahno marang kowe kabeh supaya ne bali. Aja gawe sing ora genah. Maksudnya kepiye lah iki lah? Gong. Nggih, siap. Iki ngono dadi tanggung jawabmu. Ngemong para putrane Pandhawa. Dudu diujuk-ujuki urung waya-wayahe kok kon budal. Apa setor nyawa, Gong? Ya kok ngono. Maksudku ngene lho. Piye? Aku iki ya gak ngucu-ngucuki, mok mengetes mental. Mentale sapa? Ya mentale para iki. Para, putrane para Pandhawa. Bagong, kepiye? Jane iki mau piye, Gong? Aku kan jaremu kok kon ndang budal. Jarene ngono, Gong. Ngene lho, sak temene iku ngono ae. Aku kan kepengin ngetes mentalmu to Antasena. Oh ngono ya, Gong. Iya. Gong, siap. Ya, ngene. Iki dina aku bakal merintahno kowe, Gong. Merintahno apa? Aja nganti para putrane Pandhawa iki nganti mlarak-mlarak merga kepengin perang karo sing jenenge bangsa Kurawa. Yen durung witi-wancine mestine bakal cilaka. Kabeh iku nganggo strategi, Gong. Kowe ngerti dhewe yen Paman Sengkuni iku, Gong, duweni pikiran licik. Sadurunge awake dhewe tekan kono mestine bakal dijebak tak dalan-dalan. Dadi sriandung srimpete ana ing lakune para Pandhawa lan para putrane Pandhawa. Kabeh mestine bakal ana reka-rekane Paman Sengkuni. Siap. Iya. Mula saka iku sadurunge kedaden sing ora-ora, Gong, kabeh kudune sing disinaoni dhisik sadurunge mlaku sak dalan-dalan kudu sing ati-ati lan kudune disiapake. Siap. Aja siap-siap wae, Gong. Pancen ngono kok. Iya. Mula saka iku aku ora lila yen para putraku lan para ponakku iki sadurunge mampu mangkat budal ngadepi para Kurawa. Siap. Iya. Mula saka iku, Gong. Kepiye? Bali, dijak Bali. Urung wayahe perang karo sing jenenge bangsa Kurawa. Yen nganti Paman Sengkuni ngerti sedreka iso sandung nyrimpet oleh kumaku, iso nganti nglimbung tekan sak dalan-dalan, Gong. Siap. Iya. Bali. Bali ya Bali. Wong anjen ngono ae rek. Ayo Antasena Wisanggeni lan Abimayu Bali. Wah, semprol kowe, Gong.